Banget, udah nyampe satu bulanan di rumah, tapi baru sempet garep tak unboxing. Halo lur, assalamualaikum. Deleng ge paket tembok gede nih, luar biasa. Ini paket udah mengendap di rumah kurang lebih satu bulanan dan tak simpen di pojokan. Kebetulan yang samping lemari ketutupan dengan tas pancingannya bapak suami. Kan pada B gedene ya, jadi ora keton, lur. Pas nyong garap unboxing selalu nek lupa. Untuk pesenannya apa baik aku juga lupa, tapi intinya nang kene ana payung ge. Nyong ulih payung loro tebus murah dari Duta Grosir Baju. Pokoknya nyong sering banget ulih tebus murah kang Duta Grosir Baju. Mbok Rika kepengen juga, Rika bisa pantengi live Duta Grosir Baju ya, lur, nang Facebook. Sering banget aweh tebus murah, bahkan setiap live gue pasti ana tebus murah. Kadang baju BKK, payung, tetek bengek lah ya, perabotan rumah tangga juga ana. Sing pertama-tama ge nyong garep unboxing celana, lur. Nah, ge nyong kelalen bu pesennya kapan. Ternyata aslinya apik banget. Ki juga ana one set, harganya cuma 38.000. Maning ki ana tank top, tapi wis sekalian ana brane gue lah ya. Regane pira ya, kelalen nyong, ke 26.000 apa ya. Pokoknya sing bahannya import dan enak banget, anyes kayak ana asene, lur. Lanjut paling ke ana kaos, harganya di 20.000 apa 19.000. Ana daster juga, pokoknya regane under 35 ribuan. Ana katok ya, katoknya bapak suami. Apa maning gie baju anak-anak sing regane cuma di 12 ribuan, murah banget, bok. Nah, anak kayak gini gue seneng, lur, ngeborongnya. Rika percaya gie kemeja harganya pira, 12 ribuan siji, lur. Nyong tuku loro yang bu arep ngapa, dinggo mbora, sing penting nyong tuku be disit. Untuk daster aja kelalen, nyong mesti dua koleksi daster akeh banget, lur, karena nakene gue harganya murah-murah banget. Deleng ge, lur, ngasih baju anak be nyong tuku maning nggo baju nyong ya, karena emang bener-bener murah. Kadang anak baju nyong ora gelem nganggo, tak kumpul nanggo ngesuk nek lebaran bagi-bagi. Ana cawet pun nyong tuku, lur, cawete import, adem kan asene. Bahannya melar juga. Nyong buka maning berikutnya kok ana bra maning ye sing berhubungan karo tank top sing import juga, tapi ora apa-apa lah ya, nggak stok nang omah karena emang bahannya nyoy banget, ana asene. Nah, ki sing terakhir, lur, ana one set salur. Sumpah ki nang kene nyong mandan bingung ki orderane nyong apa udu. Soalnya nyong ora pernah ngecek dan nyong ora pernah screenshot apa sing nyong tuku. Rika percaya nyong anggar tuku gue ngefix tak kumpulna ngasih akeh nembe tak kirim. Jadi nyong ora paham orderane nyong gue apa bae. Soalnya anu udu go dewek sih, anu garep nggo dibagi-bagi engko nek pas lebaran. Sumpah lah nyong kelalen apa bae sing tak tuku. Pokoknya sing kemutan ya gue anu kutang karo cawet tok. Nah, semeneh akeh gar disimpen ngesuk nggo lebaran. Wis lah ya, lur, ki videone kudu disit, kesuwun sing wis nonton, lanjut ngesuk maning. Dadah.